Oh, tak sosek malah ya. Ini mending gebal-gebal ke koper ya. Suram sorote tanpa adan kembali sing tak tresnani becik Kakang Garukaca. Kakang Antareja dasar Kakang Antasena. Ya. Wis sanggeni. Ya wis sanggeni. Piye? Cah Dendeng. Kene ya kan. Gawe para iki sepuh wong lanang kok bocah lanang iki nek wis umure udakara selami taun kuwi supaya enggak mungkasi jejakane. Kok sing bisa ngene. Lek ngene muka dimahmu omongmu ngono. Wis ajae wis seneng karo wong wedok. Wis saiki kowe kondo. Nek pancen kowe wis seneng karo cah wedok bocah endi? Anake sapa jenenge sapa? Mengko kakang-kakangmu cah telu iki bakal budidaya matur nuwun awit kawigatene Kakang Antasena, Kakang Antareja, Kakang Gatut. Baris wae yo, Kang. Baris wae. Dino sampe kok kuwi sanggeni nedeng nandang kunjana apa-apa. Aja ngelane lho kok apa iki. Wong saiki kok mongso ora ngerti kunjana apa-apa ki apa ora nedeng. Kunjana kuwi edan apa kuwi lara. Sing lara edan utawa lara kedanan ta. Kowe ngomong lara kedanan wong wedok malah dok aku. Ora kunjana barang ki ora ngerti. Mbok sing selektif. Bahasane iki mbok sing gampang dimengerti karo sing dolen sami ngono. Sampe tenan lagi. Aku gandrung kayu ki yo lawan bocah saka gunung. Bocah saka gunung yo. Jenenge Endang Jaya Resmi. Ahmad Jaya sak Remban Begawan Jaya Sado. Wis ki mantuk. Saka pertapan Cemara Gading sing wong ora narik batinku Kakang. Miwat langit ning kalayan anggapanda montar. Udah. Kasolan pasaring ornaning gegono. Kok kene ketok. Nasare mongso. Nganti jam gahari. Selamat menikmati bisa ini. 3 blok. Tadi Ketok kok kene. kowe gandul langsung wis saka Cemara Gading nang jane Perbankan Jaya Sado sing Guru kanca. Iya. Lek mau ketemu udakara seminggu kepungkur. Naik aku kang jagras. Nyawang medun ana senggan kang meninggalake sir kuar raung. Lah ana ono wanita iki tak sejak takoni aku jeneng Jaya Resmi sing pertama Cemara Gading. Karo angkatan, Bro. Ya. Aku lah cara tulis sekretare mau berbeli-beli. Pakai HP. Jadi bisa ngene seneng karo wedok ora ketok ditutup-tutupi. Bocah mau banjur tak sejak takoni lajang ngobrol dino. Makasane tak takoni kok kowe tak pek bojo ngono piye Cahayu? Jawabane bocah ora jawab apa-apa. Ora langsung apa-apa, langsung ngukuti kumbane mengkelepat limang jangkah saka sak panapanku.
buri. Nek pancen kowe tresno karo aku, hubungan aku yen wong tuaku yo kaya ngono kan. Iki jenenge tresno jalaran saka delok ngubah-ubah. Lakune ngono dheweke bali pekan barang. Kaya dene sebet ora ranting masane ngangimu kakak. Kakak ojo kakak kakak. Oh, tak sosek malah. Yo iku duweni kapan. Kapene aku putri saka ibu semaro badhe yo aja kuwatir. Yen pancen musik kok kapake ora sok gak sikil. Kok gak tekan. Aku gak tergocok yang kita diwakil aku mungkin lamare orang semua gak jadi aku udah ngandel ini kotosan gak kotor ini kapan kotor kaki kotor Itu rakyat konten lo. Wahyu Senopati, aku yang ketemu kakak Bumo Jonosan. Lakon Ikis Sugorono, aku kalau kakak Bumo Jonosan. Arek mampu yang di Jonosan. Ini mending gebal ke koper ya. Kalau bujungnya, kayak dari sini, yo. Jaluk, manduk, yo, manduk. Tati ya, Andre. Apa sih jaluk? Cukup manik, postikane ini. Pokok wisi duweni, wong betari pertiwi ini kaiwangan. Eko Pertolo. Aduh, kena dasi. Kaiwangan Eko Pertolo itu apa-apanya yang jero di bumi. Yo. Mula, Astagfirullah. orang urung, cukup manik postikane bumi diparingke kelawan Kakang Bumo, orang diparingke kelawan aku. Sampai 10 menit tadi. Aku sekarang aku garas. Iya ya. Lagi sama. Aku barangnya ngobrol di rumah kan. Kok ganti kayak ngobrol? Kayak kok pertolong lah monggo kakang di Ponorogo Suwokae ora Tanda-tanda ngono. kudu berlaku Itu rakyat tojol. supaya handong ono ing kayuwangan. Color biar. Lagi lho. Gono ben Pak. Aku ora bisa ambil bumi ora kok. Kalau takon gua mulai ya.
Lah iki ponakne nih kan iki gawa koper iki. Lah iki. Dan ayo. Wes lah ngantuk. Iki rupamu kaya Rizal to. Stephen nek piye to? Stephen. Yo lho Stephen. Ora Stephen Pak. Wes aku tak luar kene. Mas antar nggak? Enggak usah, Mas. Nggak usah. Oke, siap. Makasih banyak, Mas. Oke, siap. Saya kecepet lawang. Oke. Dealer, Mas. Oke. Dealer, oke. Mas, kita jalan mulai. Ya bentem iki. Oke. Mas. Yo. Jenora Lelupan dulu anak Yayi Nogro Bini Ono Jowo dulu desa tekanmu yungge tinggi wong betari Nesolo semain gue berarti gue ngatur ya desa ngomong kemarin sing kemur sungguh kemarin koneng kalian ini kau berkong Ono bidra diopong kira meneguk Nyawayangan yuk. Soalnya kalau ini bagi ngapain pun berikut suku manik mesti kali bumi kalau gue minongko solono jauh pun adi kalau bakal bisa geni tapi calon kemanten putri mereka nyuwun bebono jadi pun suku manik mesti kali bumi mongko lumayan jagat kurming batolo mereka ini kagungan suku manik mesti kali bumi di nama paduka sang dewi menapa dengan parangan kan ya tak parangan Pulau Kedah, nyewa sasen, tahu